Saya tuh orangnya baik loh. Ya mau lah ngono lho, dadi wong iki nek ngono ki rak ya padha-padha. Padone kok nek kesempatan kowe. Tak kenal nang kata saya. Nyerak kono nyerak kene wae nek no. Lah kowe ya padha lanange kok. Lali. Kimen gak njuk menggunakan kesempatan ora. Ya langsung ngerangkul kok piye. Pengen ya. Pengen ya. Dalange ra iso. Ya ora. Loh ya, saiki genti Mbak. Sapa Mbak? Ya Mbak Tatin Sisan Sesideman. Oh iya, monggo. Masya. Permene dilepes iki. Permene dilepes enduk. Lah, permene dilepeh kok lepeh. Permene dilepeh. Lepeh. Lan, ya. Hati-hati lho, Le. Nek sing Elisa mae saya kening disanak nek iki wonge kudu ngati-ati wingit nek cara-carane nggon panggonan ki nggon sangar. Cinten. Sapa? Kula mboten nyebut jeneng mung sing niki kula. Niki iki sapa? Mang ngomong. Omong ah. Selirane. Aku ngapa wingi teh nggo endi? Lho, sawangane wis ketok lho. Kok ra kaya mau talek kowe, Le? Beda nek mau kolaborasine gampang banget. TikTok-e gampang kok iki wong angel banget tok. Ngapa sih? Angel banget piye? Angele gondi. Carane lemahi lemah sangar ngono lho. Dadi ki anu carane lemah ki dadi. Cara lemah lemah jaratan. Dadi pone iki anu lho. Ora wong iki piye yo. Ora njaba jero ngono lho atine iki dadine ketoke lho ajune ayu ramah itu. Lho, jane ya merak ati. Ning kok kaya nggo perbawa sing gegirisi ngono ki lho sing dadi. Dhewe rasa melu-melu. Kok ndak dikeletak aku. Kuwi mau Mbak Tatin sing ngomong budhe kimen lho, aku ora melu-melu. Kan Dek, aku padake lemah apa mau? Kuburan. Lemah yo. Aku guru lemah sangar. Guru ki. Sini. Ya. Ketake mau muring-muring karo ya bawa barang kok karo sini. Lah piye? Rene yo. Mrene, Mbak. Mrene yo. Mriki Mbak Mimin, saurane tuwa aku lho. Unggah-ungguhmu ki di Mriki Mbah Mimin. Mbak Mimin, ora Mbah Mimin. Lah jare wis tuwa. Mbak Mimin, rada rono Mbak. Lah ngapa? Nyawang kok ngene ya marake glegeken. Apane sing malah glegen? Ora kok marai glegen kuwi jane asline wedok apa lanang. Nek nyawang kaboten niku ya pilih kula dadi lanang mawon. Kok ra konsisten to kowe iki? Molak-malik ora. Ora jenengan ngapa kok nesu-nesu wae ngapa? Mboten nesu mbok menawa kebrawa apa jenenge swasana ngono kuwi lho kanca-kanca mau dadine terus ijek terbawa nesuku karo yoga mau terus terbawa bareng ketemu jenengan. Saya tuh orangnya baik loh. Ya mau lah ngono lho dadi wong iki nek ngono ki rak ya padha-padha. Padone kok nek kesempatan kowe. Tak kenal nang kata saya. Nyerak kono nyerak kene wae nek no. Lah kowe ya padha lanange kok. Lali. Kimen gak njuk menggunakan kesempatan ora. Ya langsung ngerangkul kok piye. Pengen ya. Pengen ya. Dalange ra iso. Ya ora. Iya, mangga. Arep ngaturke apa Mbak Tatin? Iki mau Sesideman ding panunan saka Pak Kirman saking Batang. Nggih, kalau mau diwonten pamundutan saking rencang-rencang panitia. Nggih. Nyuwun fragmen. Fragmen apa? Pun derek wau. Oh nggih, mangke. Ngoten. Bar Sesideman terus fragmen. Ya, ngono ya Mak. Iya, men ditembangke sik Sidemane sik. Ya, monggo diaturake. Ya. Sowan menyang kutha
Lah aku diajar iki dadi. Ya ora apa-apa nek sing apik tok contoh ora apa-apa lho. Jenenge ngono kuwi dadi wong kuwi ora mung statis. Iki mangon iki aku ora ngiso nek kon kaya iki. Mbak nyoba. Mah, enggak mau. Oh. Wis ajak kaya carane kewan iki brai, pas kaya brai. Brai kaya kucing. Nek cara pitik iki memeti ngono kae lho ngeti ngene iki. Lah aku kudu pitik lho. Ya udu nek cara wedhus kae brai. Wis gembrak-gembrek ngono kae. Apal dek Sing gembrak-gembrek apane? Lah suarane nek anu cara anu napa jenenge wedhus nika. Iki kudu disilehke lanangan nggone tanggane ngene ta. Kan kadang sok piyai iki sok ora ngingu wedhus lanang to. Lah, jare nek kewan ngono kuwi aku nek critakake kewan lho. Nek Mbak Tatin ya ora, Mbak Tatin ayune kaya ngono mosok brai ya ora. Mosok Mbak Tatin ayune kaya ngono silehke lanangan tangga. Lah, ya ora aku mun critakake nek. Oh, man. Gembrek iki piye ta? Unine piye? Ya wis ngono kuwi terus ra leren ngono kuwi. Apik kowe lek karo wedhuse. Ning terus-terusan ngono. Wong dheke blantik wedhus kok ya. Dadi ngono kuwi wayahe brai. Karo wedhuse apik kono malan suarane. Ya. Selendang kuning kang saking wukir swara kurang pramana ning wasis Apik ketoke penjiwaane itu. Lah piye to? Ya mbuh aku ra mudeng kok. Ngolet-ngolet ki ngopo ngono lho. Sesidemane rak bahasa umum selingkuh. Selingkuh nek aja di ngono kuwi aja ditindakake. Ora prayoga. Ora aku bawa kok jenenge. Lah ini kok penjiwaan banget lho ngono ki carane oh iki lagi jatuh cinta, lagune jatuh cinta berarti dia pernah mengalami jatuh. Seakan-akan seolah kita di posisi itu. Misalnya tentang wong tua, tentang ibu, tentang bapak, seolah-olah kita itu piye carane bekti karo wong tua. Lah iki kan tentang perselingkuhan seolah-olah. Ngapa? Ngapa? Seolah-olah tumindak sedeng ngono. Seolah-olah kowe tarik selingkuh ngono iki, Mbak. Ya aku selingkuh. Adake wong wedok apa ya? Aku ya karo sapa? Kamu punya bukti. Nah, seolah-olah ngono lho, Mbak. Seolah-olah ki bisa iya, bisa tidak. Nek oke iyane lho kuwi mau. Aku mung seolah-olah lho, Pri, aja gampang nesu lho iki. Kok angel banget to nyerateni wong iki. Mbok Pak Sis aku mantuk kene. Lah kok ngarani aku ngono iki ngapa? Aku ora ngarani seolah-olah. Oh, iki lagune tentang percintaan. Oh, iki lagune tentang bektine anak marang wong tuwa. Iki tentang kegembiraan yang centil. Lah, iki tentang perselingkuhan. Kok ketok iku dapet ngono banget lho, rohnya iki dapet ngono iki. Anu, piye ya iki angel banget nyerateni. Nah, iso ngomong ya kudu iso tanggung jawab. Oh iya, ning ora to asline. Ya kuwi urusanku lah ngapa? Waduh. Syukur kowe. Medeni tenan iki ku nek ngatek kasunyatan. Kasunyatan arek. Lah kok aku ndak medeni nek ngomongane sensitif kok. Ya. Wong kok mau kok ning awak. Tak lungguh kowe ndak ngregon-ngregoni kowe no. Nah. Tak bedang-bedang sik gedange barang ki. Nah, mangane lho. Nah, Aja sak kulite. Aja dekek kono gedange engko kleru njupuk mengko. Lah masa ya ora iso bedake gedang karo gedang karo Anggung marang bendara Neno Diah Sulistya pijer ngincangake alis terus no sesideman
Nek dangdut ya mak iya. Eno. Urip ana kutrake Ya wis ngaturake sesideman no. Ya. Keneng susulan layang ya. Areng sing nyuwun Grajagan Banyuwangi. Oh ya. Sapa sing kepareng artok suwune pambiyantu Mbak Anting Lambangsih? Ya. Yang asli saking Jawa Timur. Nggih. Ki asli saka Kediri. Kediri. Ya. Jawa Timur. Saka Kediri. Iya putra dalang. Oh iya. Putranipun sinten? Putrane Mas Kadang kula sepuh Mas Sun Gondrong. Saking Jawa Timur. Iya iki akeh sing do rawuh no. Ya. Mas Adit ya kuwi dalang saka Pemalang. Ya. Dalang wayang golek iki Mas Arya. Mas Haryo. Ha Mas Haryo iki putrane Suwargi Abah Tegal. Ya. Ya rawuh tekan kene. Belajar wayang kulit no. Oh iya. Dheweke lagi neruske bapake Lupit Slendreng. Iya. Nek ora apa-apa waton diteruske. Ya, syukur bagi iso wayang kulit wah saya komplit kaya Suwargi Abah biyen. Ya, sing disuwun ya ngono. Ayo Ting. Nggih, Pak. Nah. Dibawani apa? Anu, apa jenenge iki gelang alit, bawane gelang alit. Ya. Lambiangan. Ya. Heeh, berambiangan. Jangan.
Kok ora nganggo idep to, Ting? Mataku melentrung. Fotone meleto. Endi kan delok? Niki Ora melentrung nganggo iki idep lho. ya. Oh iya, aku ya. Oh, lah mbok mau sadurunge dinggoni hidup dicotot sik matane. Kecokot ya, Pak. Weruh ora. Cokot apa? Cecak. Oh, kuyuhan cecak, duyui cecak. Kecokot. Oh, kecokot. Emang cicak iso nguyuh? Ya iso kabeh ya kewan ya iso nguyuh to. Iso nguyuh lek kimenwe iso nguyuh kok. Apa meneh cecak? Iya. Monggo. Nggih. Mambiat mayo Ya. Mau ngendikane bapak sing nemoni aku pas lagi teko mau ya dalang, Mak. Iya, ya dalang wayang golek sapa, Mas? Ah, Pak mau ngendikake nek kene iki krisis pengrawit, krisis sinden no. Oh iya, Pemalang kene. Kene iki nuwun sewu ngendikane sinden paling enom ki umur 62. Oh. Apa ya? Iya. Kuwi paling enom ngendikane. Iya. Oh niki wonten Pak Bu Wahyu niki. Isene luwih tuwa saka kowe. Iya. Ya mula diregenerasi meneh wajib kuwi wajib. Iya. Mangga. Mongko nggone dhewe sinden sing isih nona loro Jeprawan. Iya, Mbak Elisa karo Anting kuwi. Oh. Iya ya. Lah piye supaya ana tukulan sinden Elisa ben dipek wong kene no. Iya. Muga-muga ya nek entuk jodoh wonten sing jomblo mboten nggih. Oke, nah jomblo kuwi pirang-pirang. Lha tanpa tensah Bali. Kok lagi kenalan wis wedi sik ta. Wedi ngopo? Bak kaget sik karo krungu suaramu. Kula nggih Bang tawake Pak Seno. Ngono, kae ana. Kok sing ditawake mung Anting karo Elisa. Kula nggih Bang. Supaya ana bintang tamu sing metu ning Pemalang kene ya. Lah, Mbak Mimin kuwi jodhokno nek ana kirik-kirik tuwa. Iya. menungso kuwi gadhipun kali menungso kok iya. Wong iki ya dagangan kok ora ditawake. Dagangan kaya ngono arep tuku ya sapa? Nggo ibu-ibu carane anu ditimbang nggo anget-anget iki nggo anget-anget ngono. Nggo tambahan ngono kae lho, Nok. Nggo anget-anget apa? Dadi nek wong bakulane sing carane dienggo men ketok bobote akeh ngoten lho, Pak. Oh, nggih. Iya. Nah, Nyeram biai nuswan toro kudune sing muni kendhange. Aku dendam karo sing ngendang aku bola-balik. Bude Mimin kenapa? Penyapa? Kaget terus hawane pengen cerak Mas Haryo ngono langsung jomblo. Lah terusan. Terus pengen Mas, deleng bageke sih. Ya kok pacare Apri sing iki. Oh, Nggih. Mangga. Pianyo
apa tukang olor kabel aku. Wis dadi lontong. Kang apa? Ngluntung kabel kok kantos. Kowe ram lho niki. Pengalaman. Ciri khas wong nyuwara kan ngonten niku Mbak Apri. Oh. Wonten sinden sing nyuwara karo nggoceki kuping ya ana. Ya ana tenan iki. Ya Mas, iki sawal ngene iki. Ana sing karo ming seding glike. Sasi seswa. Ngono ya ana. Nggenku kae malah ana sinden karo nyuwara karo ngentut wae. Tane sindene jenengan to? Heh? Mboten sindene jenengan to? Dudu, jenenge Kusnul. Ngawur kowe ora. Ayo. Lor kidul lalas angker kang kaliwat liwat belambiangan Belah. belambiangan Ya, mangga. aja takon seneng sira Ngapa? Lambeku ketatap mik disikut Mbak Apri. Ora apa-apa ora. Ora apa-apa jenenge totalitas ngono Ora ora sengaja. apa-apa. Rak, untune dong rompal kan. As mau sing mlenthung mripate ora iso dipasangi idep. Sesuk sing mlenthung cangkeme ora iso pasangi untu. Iya. Ganti untu ondo ae lho. Tanah tanah endah kumelyaring Taman Sari Nuswantara belambiangan Belambiangan ini apa? Ditembangke cewek-cewek loro mongko isih perawan kabeh apik-apik. Ya. Berarti sing wis ora perawan kon lenggah. Lah iki mbuh perawan mbuh ora iki sing banci loro iki. Perawan ra Budhe.
Wis ora pas SMP. SMP iki apa? Sampun meh pejah. Pas cek cilik. Mesake pri. Sampun mepet jam. Mangga, iya Mbak Anting, ya. Ayo, Lek.
Nong kedap tasma aku nyawang selendang biru monggo dipun suwunaken Mbak Ika rumiyin. Ya. Monggo Mbak Ika. Sinden mijil saking Gunung Kidul. Nah, kalau wau kula dipun dawuhi mriki menika paling muda umur 52 pesinden. Wah, monggo ngen kula niku nek 50 wis tak lereni. Golek sing enom. Kira-kira umur 50 lereni. Ora gelem leren pateni. Itu niku malah beres. Monggo. Eno. Ya. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Among enake. Among enake. Ati. Nora tekan batin setiamu. Monggo kanca-kanca yuk. Selendang biru dipun dawaken srepek tetep ana janjimu tak tunda ya. Ngundang Kang Gareng karo Bagong omong-omongan terus engko tambahi Mbak Mimin, Mbak Apri. Wah, jan mesti embuh. Monggo. Tetep ana janjimu selendang biru. Oh. Jam piro Reng? Jam 4 sore mau terus aku ora tau gawe gelo penggalihe para sing nimbali kok. Iya. Saya nek adoh, aku jam 4 jam 5 mesti tekan nggone. Saya jam 3 wis tekan nggone. Lah iya, ngono kuwi gawe lega sing nimbali. Iki adicara supitan gong. Aku wis ngerti, aku wis maca nggon plakat kok. Ah iya. Nggon jero ruang tamune Pak Prapto Harjo wis dipajang putrane. Heeh. Asmane Mas M Fatir Al-Rumi. Ya. Asmane apik, muga-muga piyaine ya saleh, ya apik ya terus. Ah iya. Tur le supit wis
tanggal utawa sasi Desember kok. Wah, wis garing. Wis apik, wis apik. Ombian iki wong supet iki ora kaya saiki kok, Terus saiki 3 dina wae rak mari. Ha iya. Tur ngarani. Kowe mlebu nang nggon tukang supet mesti ngarani pripun? Ajeng mboten lara? Ajeng dilempit napa ajeng dilaser? Wah, saiki werna-werna ya. Beda karo wong biyen sing lairan taun 80, 85, saiki umuran 60, umuran 70 ki tilik ana. Rak ting pletot bentuke. Mergane biyen ra ana teknologi. Supet ming kepaton diris nganggo lading utawa welat empring nges ngono wis tanpa ditambani sarungi terus sarunge diajokke ngono kae dijepit dijokke terus mlaku ekeh. Tekan ngomah dikai madu karo sawang gendeng. Men garing. Mula bentuke wong biyen ki elik-elik terus. Ha iya. Asli wek tanding karo cah saiki mu apik cah saiki wek. Tawanane dinapakke niki sing larang dhewe 2,5 juta niku dilempit tanpa diris. Wah. Diwiru. Weh. Kaya jarik kae. Iya. Lempit mundur, lempit terus dinayi obat wis ora tetel. Iya. Nek laser karo 0,5 juta. Kuwi men dilaser nganggo abang-abang srit ngono wis dadi apik. Oh. Nganggo rega ya kok nganggo rega. 1 juta. Yo nganggo silet nyos. Rada krasa. Mergo karo dijahit. Iya. Ono ra sing 500 ana nganggo bendho. Mbok dadi apik mbok ora sing penting tok ngono wis. Heeh. Wis kuwi saiki apike nang kono kuwi. Iya. Sok taun 2020 kuwi luwih canggih meneh. Dikapake, Kong. Sing bocahe kon ngethungke kuwine terus tembak saka kaduan. Tuwor. Ilang sandoke. Bagong cangkeme ra. Omongane kok sak penake dhewe ora. Ning tenan kok. Ning kuwi wajib dilakoni dening para priya. Iya, mergo kuwi pancen ya ngilangi sukerta, ngirangi reget. Ngono? Heeh. Dadi sing jalur helm ki ora ming dalan. Ha iya. Awak dhewe ki ya kudu njalur helm. Ya pancen bener ya, Gong. Ah iya. Nek wis disupitke terus diseneng-senengke. Nek mbiyen cara aku bocah wis supitke entuk udut. Waduh. Isih SD iki, aku SD kelas 6 ki wis udut kok. Karo bapakku wis kon udut. Oh, bar disupitke entuk udut ora, Pak? Entuk. Wah, kretek kae kroto-kroto. Oh iya ya nek cara mbiyen, heeh, tur suguhane mesti lemon. Heeh, anu buah-buahan mangan sak bebas-bebase. Mergo wong supit ki nek carane bocah lanang ki manjing ana ing akil balik tegese kuwi wis diseneng-senengke sak seneng-senenge. Weh, Aku mbiyen ra mari-mari. Lah ngopo? Pak Bonge iki muni sesuk nek bar supit terus ben ditiliki asisten kula. Oh nggih. Bentuke pripun apa kurang apik napa pripun mengke asisten kula sing niti priksa. Bola asistene wedok. Wow. Danggar ditileki ngono kuwi dedel meneh. Tileki dedel meneh. Dapure lak keplasen. Heeh, nganti suwe aku mbiyen. Terus njaluk asisten lanang terus lagi ayem tentrem. Heeh. Aku mbiyen soalé ganas. Ha iya. Ya wis. Mula apike didepi bintang tamu sing kaya ngene iki malah ora mbebayani. Mbak Mimin, Mbak Apri. Heeh. Katuran jumeneng, Truk. Ya. Ya. Ben supaya jumeneng ayo, Gong. Monggo-monggo Mbak Mimin lan Mbak Apri katuran jumeneng. Mbak Mimin lan Mbak Apri bintang tamu saking Klaten. Mbak Apri Sugeng enjing Mas Bagong. sugeng enjing. Wah, jan nek ndelok Apri iki ya kaya arep kilaf. Kaya arep kilaf dengkulmu mlocot ora. Sugeng enjing Mas Bagong. Ayo nek Mbak Mimin, Gong. Wah, kae mbok disuwarake apik-apik tetep elek. Ah iya.
Tasih renyah lho menika. Tasih renyah pripun ora? Padatan menawi nderekaken panjenengan limbukan menika kula tenggani ngantos goro-goro. Nggih, matur sembah nuwun. Ketang tresna kula kalian panjenengan wiwah warga ing Pemalang mriki. Nggih. Mugi-mugi sanes wekdal saged sowan silaturahim malih. Amin. Terus mula nek nyambut gawe aja tok pikir bentuyut, Nduk. Jadi aja dipikir kerkoso. Sepenting niate dhewe sowanana silaturahim, wondene iso dadi panglipur sawetara ya alhamdulillah, wondene kirang nuju prana ya ora dadi baya pengapa dhewe entuk silaturahime. Ngono. Dadine sing pemneh kaya piye putri ngene iki kok rungono sing sinden sing ngantuk. Nek secara fisik wong lanang karo wong wedok iki kuat kakung. Kok iso? Nggih to, secara fisik lho Mas. Fisik betul. Nggih to secara fisik. Secara lahiriah. Secara lahiriah kuat wong lanang. Mergo wong lanang ku nyambut gawe apa wae kuat nek wong wedok nyun sewu badanipun ragi ringkih. Nggih. Ning secara psikologis, secara mental kuat wong wadon. Kuwate? Dasare? Dasaripun ngaten. Secara biologis ngono ae ya. Heeh. Wong lanang ditinggal sing putri seminggu rong minggu tekane sasi rong sasi akeh ra kuwate. Wong lanang. Wong lanang. Ning wong wedok ditinggal bojone merantau 2 tahun 3 tahun nek rung entek kontrake jek kuat. Lho, kuat wong wedok iki secara kedokteran memang wanita itu lebih kuat. Lho, wong lanang iki hormone menggebu-gebune luar biasa. Kuwi dari sisi kuwi tok. Terus secara hitungan wong lanang ditinggal wong wedok rong dina bingung, ra iso ngliwet, ra iso masak, ngopeni anak bingung. Ning wong wedok tinggali anak 12, paribasane tinggal sing lanang nyambut gawe tetep kuat. Tinggali duwite kuat. Soale wong wedok iki pinter golek utangan. Goleki ngeran. Luwes ngono lho, luwes. Terus babakan melek. Melek. Wong wedok iki nek ger melek sakyane kuat. Nek wong lanang. Wong lanang ku mesti nek ra nonton bal utawa ora main kertu mesti ngantuk. Lho, nek wong lanang wong wedok iki sebenarnya gentur tapane gedhe prihatine. Wong wedok iki mesti turu keri dhewe, tangi dhisik dhewe. Anake rung turu, bojone rung sare mesti ora tegel turu. Lah piye to? Lah engko nek bapake ngresake sak wayah-wayah nek turu piye? Upama Tur kesel ya kudu ora alasan ngono kudu ngladeni mbak-mbak presiden ki. Kondur kok kene kudu ngladeni bahkan disunahkan sebelum tidur tawa karo garwane. Tawane piye tawane? Kuwi kok rumahsaku kaya wedok tenan to. Lah kene kuwi mencerminkan kok cerita. Iya. Tawane tawa pripun? Mas utawa pakmu. Mas ngersake mboten. Apa ya karo ngene? Kuwi apa kudu ngono kuwi? Nun, Kudu. Sunah. mboten ya lahir batine kudu wajib, nafkah lahir kudu, nafkah batin kudu. Oh, nggih. Nek tawane kuwi kudu ora? Nek tawane disunahkan ngono. Oh. Dadi aja tur nganggan bahasa yang halus. Aja, ayo kakek, pupung pakne turu. Ayo, pupung anake turu. Ayo. Sida apa ora pupung aku gelem. Ora itu. Lah alus pakmu. Ngersake mboten. Nek sing lanang muni ora ngono. Nek sing lanang ora ya wis tak ngeloni anake. Nek sing lanang, "Hooh, mbokne ayo dilo-dilo, kudu ngladeni." Oh, berarti aku keliru aku sik takon ki aku Pripun? Dik, pun Kakang ngersakaken ngono. Nggih, lajeng. Aku dene sing wedok, Gong. Wong wedok kuwi wong bojoku bisu. Ana anu meng. Aku yo ora. Ampun. Niku nek secara psikologis ini secara kedokteran memang seyogianya seminggu minimal 3 kali. Apa nih? Ya kumpul bojo kuwi. Minimal seminggu 3 kali, bendina ora apa-apa ning minimal seminggu 3 kali. Apa meneh nek usia di atas 40 ki men garwane utawa piyai kakung ora gampang kena prostat. Lah kowe ping pira, Lek? Ya aku ya urung no wong jenenge gadis kok. Gadis to. Aku ki penasaran. Gadul kok. Nek Mas Bagong mau ki jarene tetake ki jarene jahitane dur dedel ae. Nek kowe dhisik piye to, Lek? Tetakku pindho kok, Pri. Kok pindho? Ya meh kaya Mas Bagong kuwi. Piye? Pertama aku ning Bong Supit lanang. Heeh. Digoleki ra ketemu. Heeh. Wah, aku jenenge wong lanang kok digoleki ra ketemu ra ya. Duwe kok ya. Duwe kok ya lho. Kira-kira munggo pangapojiwa badar saknalika to nek selana digoleki kok ora mboten duwe. Lah kula ki lanang kok, kula sukimen kok mosok ora duwe. Bekakas kaya ngono aku ya ngono ta. Terus Aku pindah Bong Supit wedok, langsung legeno ngono. Langsung lah iki genah kecekel kok Pak ngono kuwi. Ya pengaruh lho Pri ngono kuwi. Kok mosok iki? Ana kok.
Heeh, werna-werna wae. Omongane iki ora mungkin ora ana Bang Supit kok wedok ya ora ana. Wonten dok, sakniki kan dokter wonten. Dokter wonten. Ning tetep lanang, tetep ora ana sing nganggo wedok ki ora ana. Atene kula supat-supit mawon. Kudu supat-supit. Mari tak dedel sepene. Kaya kesangatan penyanyi menika. Kasih gerek panjurung wungon ugi panjurung donga kagem Dik Muhammad Fatir Arumi. Mugi dados putra ingkang soleh, ingkang junjung asmanipun tiyang sepuh kekalih. Oh, jeneng iki apa jenenge? Nganggo apa jenenge tulisan-tulisan sing bernada apa jenenge iki Arab lho, Fatir Arumi. Aku kok dijenengi bapakmu Sukimin Saiton Nirojim. Lah penting Arab kok. Penting berbau Arab. Nggih lho, Nduk. Jeneng kuwi kan pandonga, pangajab. Nek arti jenenge cara Arab ya apa-apa ya prayogane nek kowe kira-kira mudeng artine. Dijenengke Jawa ya ora apa-apa, nyetekke wong Jawa. Sing penting nganggo jeneng sing apik. Berilah nama putramu yang baik. Ya, nganggo Arab ora apa-apa sing penting ngerti jenenge. Ngerti artine. Artine ana. Nek Sukimin iki artine apa? Su menika luweh. Ki menika kirek. Kirek lho jenengan ki. Nggih kirang pirsa Bapak wong jaman semonten ya Ki niku tembung kiai. Kiai. Kakung nggih. Min ki kurang sakon. Ya apa-apa min dilakoni wae pri yang jenenge wong apa kang lumadi tumitah apa wae kang ning alam dhewe mesti Gusti Allah dimaksud dan tujuan. Jadi jangan pernah merasa sakit hati. Delalah kowe piyai kakung ning delah kowe diparingi sifat rada feminim. Lah kekuranganmu sing feminim kuwi aja menjadi kowe down utawa tidak percaya diri ning kuwi malah dienggo apa, Nduk? Dadi kluwian. Nah, ning kluwian dalam artian ora dienggo hal negatif ning dienggo sing positif. Dadi kang lumadi iki ngono kuwi. Iya. Sukete manfaat, letonge manfaat mosok menungso dikek akal pikiran mosok ya ora iso mikir sing bermono lah. Nyatane jenengan ya saiki ngerti dhewe nek aku nek mung srawung, Pak Sino wis pirsa. Lah nek omahku 18, mobilku 3, arep tak nggo apa sertifikatku 13. Arep tak nggo apa iki nek mung srawung to. Disangon iki nek mung piribasane mung ya umume wong sowan rene ngono wae. Nek asine babakan duit ki aku ora tak perlu, pakake pitik ya ora doyan to duit. Nek elek. Nggih. Nggih wonten pamundutan. Menika wonten pamundutan. Kula Sukirna saking Noyontakan. Noyontakan Pekalongan. Nyuwun sekar pepeling. Ya, angka loro tembang kangen matur sembah nuwun. Kaliyan menika Pak Petruk nyuwun tembang Sinom Parijata Nyakmat saking Bagas Sujarwo. Tulis kagem Mas Aziz, Mas Sukirmanto lan Rapi Pemalang, Rapi Batang. Matur nuwun. Sindenipun Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Masuk. Nah. Ya, sing alusan sithik ya, Reng. Alusan. Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Apa sinom ya ora apa-apa men katon pasuryane kok ya. Kyai Ayu kok. Dasari ngau kacamata. Kuwi kacamata ming action apa asli? Asli. Kuwi pancen rada lamur tenan. Aku wis trauma ya aku kacamata mergan. Lah ngopo? Ngau kacamata iki aku adu arep karo bojoku angop aku semaput. Apa saged? Oh cangkeme dadi gedhe banget e. Kaya ning ngarep boyo kaya aku. Heeh. Luwe-luwe tak nggo nguyuh kok malah kaget kok. Menika Mbak Ayu katuran jumeneng napa lengkap? Nggih, Mbak Ayu Monggo Pak Ayu. tinggal pasuryanipun. Ya. Ini wong ayu. Piyayi. Tasih timur menika nggih. Nggih. Timur laut. Iya. Tasih enom ngoten lho jenenge. Bebojoan kok timur. Niku wis sampun pinengku garwa. Sinden kula menika ing tasih kenya namung kantun 3. Wo. Mbak Elisa anting kalian pojok piyambak menika. Oh. Nggih, menika dereng nate nglairaken macan. Lahir kok macan mang greteli apa-apa. Mbak ya malah rusak sakabeh. Enon
lena. Manut kowe mbane slendro apa pelok yuk? Nyamat niku pelok. Nyamat pelok. Ya, ndere ya ora dong nyamat kok. Slendro. Ora. Iki wis pelok ket mau. Apa? Oh, berarti aku sing radong. Wong ki anggere mengaku. Rawani. Kula aja ngelokke mboten wantun. Tak potong bayarmu. Sembedengan iki sing engko tak tambahi meneh. Sinden-sinden tak tambahi. Bayu. Nggih. Sesuk iki nek pentas sakbare iki nek cakepan iki ora diganti aku gah. Lho. Lah pripun to? Isin aku. Yen pundi? Janji sabar. Aja ndok susu. Sawahe jembar-jembar. Susune lemu-lemu. Parine. Dirungokke Mbak Apri kan. Parine. Susu. Nek lemu seneng ora? Seneng. Antil mudar ora. Wong ora dong cakepane kok nyalahke lho. Kleru ta aku? Kleru. Kancane ya isih do kompak ya, Gong. Mantan sarjana. Oh. Nek ya wong ki Giri Lusi jalma tan kena kinira. Aku ki mung lulusan SMK wae iso ngereh mantan sarjana. Iya ya. Kabeh ya. Meh, sindene ya meh kabeh. Weh. Ya syukur. Terus asel amer isih do melek bagian kene. Bagian kono wis ana sing madhep ngulon, ana sing madhep ngalor. Ya wis sami semangat kok menika. Bar mawon kula toleh kok niki. Wah,
Yogane warga Sampeyan laras. rasa nutup-nutupi. Aku iki bar noleh ngene. Ana sing madhep kidul, ana sing madhep ngalor. Sing ngethuki malah slonjor. Ya wis ben wong sikile lara kok. Masalahe dadak digawa. Nek ora digawa sikile arep mlaku nganggo apa? Nganggo ndas. Atraksi ngono. Sirkus. Atraksi ora. Setiap senggaan ki mawa pitutur apike gending Jawa ki nang kene ki. Tegane kambil kading bejane sing lagi nyanding nanging kudu eling. Lho, eling. Arep nyanding kuwi iki darbeke sapa? Nek urung udu hake, udu kewajibane ora kena werna-werna. Paham? Tegane kambil ijo bejane sing duwe bojo nanging aja loro, iso adil tumrap kaya ning ora adil tumrap ati. Wis kuwi percaya. Kaya suci-suci ya, Tru. Iki dikandani kok malah ngelokke to. Kuwi lho dedapurane kuwi. Omong kok. Kudu iso nyanding, kudu ora iso nyanding kudu. Iki nek donya modar wae. Ora ngomong-ngomong arep ditonyo ora. Samplo tempiling sisan kowe. Iya. Ya, teruske. Aku nek wis krungu sinom parijata ngene iki jan rasane ora gelo ning ati ning lega. Kaya aku nek wis wong tuwa karo wong tuwa iki nek tetembangan ya sinom, utut manggung, ler kambang, gathik glinding, jineman kandheng, jineman klambi lurik lan sak piturute. Wangune kowe karo aku. Nek Bagong ki pancen jiwane muda. Aku nek ora bangsa sing lagu-lagu saiki. Oh, utawa lagu sing rung digawe. Lagu kok dereng digawe niku terus nyanyi. Lah ya wong saking moderne aku lagu rung digawe tak rengeng-rengengke ning dalan to. Njur kowe ngapalke saka ngendi? Saking cerdasku. Oh. Ha to. Aku nek ora lagune Ahmad Sabar. Lho. Ahmad Albar. Ahmad Albar apa Ahmad Sabar? Ahmad Albar. Oh, Ahmad Sabar ki tanggatku, Dik. Tambal ban. Tambal ban Ahmad Albar ora. Ayo ganti apa, Gong? Iki ana apa jenenge panyuwunan tembang kangen. Ya. Sinten Kang Apiji? Sing ngaturke Mbak Ika. Ya, tembang kangen. Ya. Kangen sing kangen. Lah, kleru. Kuwi ora tembang kangen kuwi. Kuwi kangen tok. Pitung sasi suwene nggonku ngetengi. Ngenteni. Ngenteni mung sliramu wong bagus. Kuwi udu tembang kangen ning kangen goblok. Kuwi kangen goblok. Tak palu ndasmu kowe. Nek ora dong ki ora usah dadak nembang. Nglarake ning ati. Manut karo sing nembang. Penyakit ora tatanan. Tembang kangen ki ngene iki. Enak apa? Kuwi uler kambang.
Kuwi ya tuwa ning goblok. Ngene wae, wong telu goblok kabeh. Ya wis. Pasrahke karo Mbak Ika. Wah. Waduh. Anggere Mbak Ika jumeneng ki rasane kaya ngarep ngematke. Ayo wis dilirik mawon. Kaya ngono kuwi sing jeneng cewek idol. Ideal. Hah? Ideal. Apa-apane cilik, ta. Pinggule kecekel. Iya pinggule kecekel lho, Pak. Iya kecekel. Kaya apri iki pinggule kecekel wong burine ming apa jenenge? Sepon. Heeh, ganjelan kok ditabok kok buk. Tak bales lho. Apri iki mung bokong dibawani ik. Apa-apa. Tembang kangen nggih. Tembang kangen. Apa niki bawane? Hah? Nek pelok kenen. Derek nduk Ika. Kangen kutan po pomo Sing muni udu 7 sasi mau sapa? Iki tibane 7 sasi lawase nggonku ngenteni. Rindu-rindu wong bagus gusine biru. Ora dong ora apal ning seru. Ya. mong sliramu kang dadi talanging ati Wis suwe nggonku nunggu wis lawas awas nggonku nunggu bangeten sing anyare akeh kok lawasan ditunggu. Ya. sliramu tansah leledha Neno ngeli ngono rikala dina kepungkur sliramu nate ngendika sliramu nate ngendika neno tresna lair trusing batin ya ki tibake tembang kangen ya iso tembang apa lagu kangen ya iso sing ndi tembang kangen apa anyune tembang kangen ya bukane sapa wae kendang jaiplo jaipong tak tumplak bumbang tumplak tunanun ngono ya ya wong ora dong kok gayane aku seneng paling nganggo apa jam-jam ya jam aku JBT ya jam mangga ya ya
Palukon laguning lekas lukita linuting kidung katung kadereng hamomong ong jagat wasisaning Ubathara jumbuh lawan ngendikaning Iwang Kanika putra ing wis dinampa dening Putut Guritna ana sawijining nalindra muda ing nedheng teteki ning lengkaing gunung Himawat nggir aja kaget puneyang ingkang prapta merpeki kelawan jeneng kita nggonira alaku semedi sarta tapa brata ngemban dawing Sang Hyang Jagat Girinata lumantar Sang Hyang Pikula Narada yen to puneyang ingkang saknyata minangka dadi leluhuring para Pandhawa sayekti bakal manitis kelawan jeneng para wayahku Raden Gatotkaca Jugara nggon alaku semedi Anggir Gatotkaca Irikata Tyan Gatotkaca tinon mapakarka suta tekabira Kresna ing gumargel penggaling Sang Gatotkaca midhanget sabdanipun ingkang kengeyang Putut Guritna sigra jugar ngenyata apa kagiat kadrakasan mulat rawuhipun ingkang Sang Putut Guritna Irikata Tyan Gatotkaca tinon mapakarka suta tekapira Kresna parta maneher sakti nira ing ujaran wang-wang ing destun temen ing atase ana pawongan ing wani jugarake lawan Gatotkaca ginalaku tapa aja mati tanpa arat kowe sapa nggir wayahku cah bagus aja malang kadhak sartaku molancang sira wayahku waning matur dura kelawan eyangmu durung tau tate wanuh durung tau tate ngerti teka kowe ngaku yen dadi leluhure Gatotkaca aku ing ngaran Putut Guritna siswane utawa andhaning Sang Begawan Manumayasa duk nalika semana wondene mesine sira kulub wis tau tate nampa dedongenganing para pepundhenmu Pandhawa yen to Sang Manumayasa ya Begawan Manumayasa iku sayekti isih eyangmu dhewe jeneng Putut Guritna nedya ngupaya kasuwargan panitisan dawing Sang Hyang Jatimurti ya mung wayahku Gatotkaca ingkang kuwat katitisan Putut Guritna minangka dadi siswaning Sang Manumayasa nggir sepinten kalepatanipun ingkang wayah tadhah wadana mboten mangertos bilih ngandika Kanjeng Hyang ingkang merpeki dhateng jasad kula sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadhah wadana ora dadi ngapa nggerat wayahku bocah bagus ingkang wigati kinarya wimbuh kekuatan lair lan batinmu nggonmu ngreksa negara ing Pringgondani Maratata pun yang bakal mancing sajuga angganing putuku Gatotkaca
lakoning Kurawa ing ngene patine Sang Abimanyu kena ing citra tandya Sang Satyaki Magut ngambil sanjata digoleki Kang Rayi wangune tapa teng mriki to Den iya Siwa Semar syukur Kakang Mas kula ingkang upaya dhateng jengandika Kakang Mas Pringgondani adikku cah bagus Abimanyu nyata si adi pancen dikudratake ora bisa pisah kelawan pun Kakang yektipun Kakang laku tapa si adi ngupaya kelawan pun Kakang kasinggihan mekaten Kakang Mas wah jan dua sejoli ya terus wah dua sejoli iki piye dua sejoli iki lanang wedok maksud iki nek ngarani sok ngawur. Dua sejoli iki lanang wedok kok dua sejoli. Maksude Ndara Abimanyu kuwi dijodokke karo Ndara Gatotkaca. Maksude le kekadangan iki lho akrab banget. Heeh. Ha wis dhewe-dhewe kok. Ndara Gatotkaca karo Ndara Abimanyu, Ndara Antarja karo Ndara Irawan, Ndara Antasena karo Ndara Wisanggeni wis jodokke dhewe-dhewe. Aku karo Semar ya terus ora. Wong tuwar dipendhem kok cocok ora. Dapure kaya ngene kok. Ning aku sayang karo kowe lho, Pak. Luweh ra caturan. Bapak saking mangkele karo kowe. Siadi apa wigatine ngopo ya kelawan pun Kakang. Kakang Mas. Mboten tentrem raosing manah miwah mboten jenjem. Nalika dinten Anggara kasih ing Rayi Nyumpena. Kakang Mas nedeng lelayaran nitih baita katempuing toya bena wekasan jumplang punang palwa. Paduka Kakang Mas Pringgondani kentiring warih tumunten ical kula kedhepaken Kang aku sing sowan aja kaget Kang Bang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca Dimas kadangipun Kakang Yayi Antasena heeh Kang aku sing sowan. Aja kaget Kakang kok mapan ana ing lengkeng Gunung Himawat. Nedeng lakoni teteki tapa brata. Entuk gawe pangestune Dimas Antasena wis entuk gawe. Syukur. Ning aja mung mandheg seneng-seneng lho, Kang. Apa sababe sira Yayi matur ing kaya mengkono? Aku mau sowan ning Jangkar Bumi. Niatku ngambil karo Kakang Antarja bakal tak kanthi sowan ing negara Pringgondani merga biyen nalika pawiwahan jumenengane Kakang Garukaca Kakang Antarja ora sowan. Iya. Aku wedi nek dadi rasananing para pepunden, wedi nek dadi kira Kakang Antarja kuwi duwe pambegan meri karo kamuktene Kakang Garukaca. Barang aku tekan Jangkar Bumi, aku nganti karo Kakang Antarja ning Kakang Antarja ora gelem. Merga ning kono ana Hyang Durna karo Hyang Patih Sengkuni. Mbok menawa wis diblithuk diwalik tingale karo Hyang Durna. Tumuli aku budal dhewe pengajap arep sowan pepunden Pandhawa. Dioyak Kakang Antarja. Ana ing dalan aku dijotosi karo Kakang Antarja dijaluk aja nganti sowan ning Ngamarta. Malah yen perlu wani karo Kanjeng Rama Werkudara. Suwe ning suwe carane cacing iku pidak menungso ngolet ora ngrasake lara ning butuh males. Aku ya menungso. Nek diantemi saben dina diantemi terus rasaku ya lara, mula aku males dadi perang. Den, karo Kakang niku kok wani? Den, karo Kakang niku kok wani? Wah, nek aku ya wani mawon Den apik niku. Kok beda dhewe to senengane. Wong iki penderiane dede to. Aku ora kowe ya ora wedi. Ada? Ayo.
Sampeyan bojoku tok Pak. Balekke piye? Balekke dengkulmu. Wis ambyar arep balik. Ha iya kaya. Sik, ponokan-ponokan elek do meneng sik. Oh, syukur wis nukani Ndara Antasena. Sabanjure piye Dimas? Ora kanthi kanyana-nyana Kakang Antarja nyokot kaya buta sing diajab sedane Kakang Garkaca. Minggiro, aku tak sowan Kakang Antarja. Kunjang gansing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung bekti kula Kamas ora usah ndadekaken gunung sing tanpa guna nggonmu ngaturke bekti karo aku menggo ujar lelamisan mbok abang-abang lambi nggo pantes-pantes menungso kaya kowe ora pantes urip ning alam padang kowe nutupi ketrimane Antarja kowe nutupi mulyane urip Antarja yen ora ana kowe Kanjeng Rama Jodipati mesti bakal njenengake Ratu Antarja lan aku ingkang bakal ginala gala tinresnanan dening Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Kamas. Menawi patuko Kamas badhe lenggah dampar pringgondani monggo kula caosaken tangan kula kekalih. Nanging kula boten gadhahi niat nutup-nutupi dhateng ketrinanipun sugengipun Kakang Mas Antarja. Menawi jengandika Kakang Mas ngrumaosi kados mekaten monggo. Sak mangke kula aturi ngasta bedhama, kula aturi nigas jangganipun Gatotkaca. Kula pejah kinarya ganjel kamuktenipun kadang kula sepuh, kula ikhlas lahir batin. Muni piye? Muni piye? Apa sing tok ucapake ku ora kandhas tekaning batin? Apa sing tok ucapake mau mung ujar lelamisan, kowe ming goroh. Ora ana jamak lumrahe kowe ngiklasake pati uripmu dienggo ganjel muktine Antarja. Buktine kowe nglangkai dulur tuwa, kowe mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ana ing negara Pringgondani. Kowe nglangkai kadangmu tuwa, menungsa kaya kowe ora pantes urip ning alam padang. Sawise aku iso mateni karo kowe Garkaca, aku bakal sowan Kanjeng Rama nek pancen wong tuwa ora kena dikandhani. Paripaksa aku wani karo Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Oh! Sampun boten saged dipun sanak menawi Kakang Mas jangkar bumi pakartinipun kados mekaten. Mestinipun Kakang Mas Pringgondani sampun gadhahi inggih menika atur ingkang kados mekaten. Menapa inggih dipun tindakaken Kakang Mas Antarja menika sampun badhe damel risak katentremanipun para putra Pandhawa miwah para Pandhawa menenga nggih. Aku sing nandhingi Kakang Mas jangkar bumi. Kok dadi gelut padha dulur iki piye, Truk? Waduh. Wah, cilaka iki. Wis jan. Iki nek nanti ditonton wong sing ora seneng karo anak-anak Pandhawa rak do surak do koplok-koplok to. Ya reng, ayo. Ayo to, Gong. Anak aku ya ora masalah. Yo piye maksudmu piye? Lho, Ndara Garkaca karo Ndara Antarja ki men tanding, sing ngampuh sapa? Selama iki kan belum diketahui. Waduh. Durung dingerteni to. Antaraning Antarja karo Garkaca ki ampuh ndi? Lho. Ngono lho. Kowe do bingung apa? Semar kae kowe meneng wae tenang-tenang kok. Pak. Pak. Oh, panjen. Gong, wis Gong, rasa werna-werna Gong. Ora tak kapokke. Ayo, Truk, nyuwara Ndara Garkaca, Truk. Muni piye? Kakang Semar, mrene ngono. Sing kaya Ndara Garkaca. Ya, nenek ana dosane tok sangga, tak sanggane. Siwa Semar,
Siwa Badranaya, mrene yo. Wonten, Dak. Piye nek kayane rasa dintas men tekan kok bubar. Ndak ngisro, aja kok ngeman, tuman wae ora. Panjen iki pengajap nggonku ndudul marang Kamurkan Wayu. Aja mringkus kaya wong wadon. Nek pancen kowe ratu Pringgondani, aku dadi kraman Pringgondani, aku dadi kraman negara Ngamarta. Ngejak piye tak turuti, kaya apa aku sing tekaning pati. Oh, mati. Bener ngendikane ature kadangku Antasena. Lha pripun? Kakang Antarja pancen wis kaya kepanjingan jiwaning iblis. Buktine perang karo aku nyokot janggane Garutaca. Wo la edan. Nyokot bareng. Rung dimanggake kok wis nyokot. Ora sopan. Petro aku kudu piye? Lah nderek, panjenengan ajeng ngladeni Kang Raka? Aku njaluk karo kowe. Nggih, pripun? Mlayu. Matur perkara iki marang Punden Pandhawa. Sabab ndak sawang Kakang Antarja sajak nyubriyani sarta bebayani. Oh nggih, kula kalih bakon tak mlayu. Ya ngono. Aku tak nandhingi Kakang Antarja nggih. Senayeng manglung mentonaken Dewi Kramanira kang kumidrane ngasta Werkudara. Iye. Arjuna lunten maring adhawu. Wiwit Nyai Puntadewa nyaritakake nalika panjenengane nglakoni pasumpenan. Iya. Wis sesasi anakmu nggone madeg Nalindra minangka dadi Nalindra Pringgondani. Iya. Nadyanake padha duwe rasanan yen to kuwi dadi akal ukile Pandhawa nggone bakal mlengket marang negara Pringgondani. Yen pancen kowe krungu menungsa sing ngucap kaya ngono. Ayo diadu arepke karo Werkudara.
ndak nonton marang lampi atine Bratasena. Ora duwe niat aku bakal milik negara Pringgondani. Lan nalika jumenengane si Gatotkaca malah aku matur karo Matswapati kakekku. Yen to aku ora melu-melu perkara iki perkarane Harimbi. Sing duwe niat jumenengake Gatotkaca dadi ratu Harimbi dudu aku. Aku ora duwe niat anakku dadi ratu. Dadi satriya sing nyekeli marang kasatriyane. Dadi satriya sing netepi marang kewajiban kasatriyan wis gawe bungah wong tuwa. Iya, nanging ana tetembungan sak dawa dawaning lurung isih dawa gurung tegese kabar sing sumebar mau akeh sing padha percaya pancen kuwi dadi niating para Pandhawa nggone bakal ngreh negara Pringgondani. Kanan kang kaya mengkono mau ndadekake Gatotkaca tumulingling lunga saka negara Pringgondani mbuh menyang endi papan dununge. Malah sing tak luputke Gatotkaca. Lho, kok Gatotkaca mbok luputke? Ing atase ratu mung krungu kabar kaya ngono minggat. Tegese ratu sing kurang tanggung jawab. Yen pancen bener apa ucaping para kawula. Piye carane para kawula padha percaya yen to kabeh mau dudu niat ala para Pandhawa ngene bakal ngreh negara ing Pringgondani. Nanging nyatane Gatotkaca ora ana. Goleki bocahe ora tanggung jawab tak deploke ndase. Kula nuwun sewu kula ingkang sowan sinuwun. Petro, nggih. Eneng apa, Petro? Aduh, setan ambegan riyen. Aduh banget lek kula mlayu. Dikane enten sing digayuh lan sak mangke pun kasembadan gegayuhanipun Ndara Gatotkaca. Mboten kanthi kanyana-nyana rawuhe Ndara Antasena. Ndara Antasena ngendikake nek napa niku? Ndara Antasena menika ngendika menawi nembe kemawon sowan dhateng negari kasatriyaning Jangkar Bumi. Iya. Wigantosipun menapa dene Ndara Antasena menika rawuh wonten Jangkar Bumi menika mergi pengin nganthi Ndara Antarja menika nggenahke perkara dek nalika Ndara Gatotkaca wis dadi dukuh wonten ing Pringgondani ya. Ndara Antarja ra mboten rawuh. Ha niku Ndara Antasena niku kuwatir aja nganti Pancakrabawa ing ora-ora tumrape kula Pandhawa lan Ndara Antarja. Ndara Antasena nganti Ndara Antarja sowan wonten ing gane Pringgondani ning dumadakan Ndara Antarja mboten purun. Amargi wonten witu lenggah Bagandra Pati Sengkuni. Ndara Antarja dadi sulaya Ndara Antasena. Rang. Apa? Rang. Apa kuwi? Perang. Ularak sing cetha ngono. Matur kok disaruk-saruk, Rang. Dumadakan perange niku muni Ndara Antasena niku perange Ndara Antarja. Ndara Antarja jebul Ndara Antarja ngetoke Syung. Apa? Syung. Syung apa? Syung. Untu lincip. Tarim. Taring kok tarim. Taring. Ngetoke taring. Ndara Antasena dicokot. Lah Ndara Antasena mlayu. Melayu menyang endi? Melayu wonten supermarket. Ula bali anggere matur karo ngantuk. Nyedhaki lak pecah ndase. Petro dalem ngantuk to? Mboten. Oh. Lho. Tetep semangat. Lah iya, Antasena dicokot sapa? Lho, cokot sapa? Sing mulih dicokot sapa? Lho, kowe mau matur Antasena ki dicokot sapa? Cokot sapa, Gong? Kana turu sik wae kana. Kowe iki nyuwani-nyuwani wektu kok. Kowe wae sing matur. Wis omong kok lali ora. Matur Ndara Prabu Kresna. Iya, Bagong. Niwau kula ketemu kali Ndara Gatotkaca. Nek ketemu nendi? Teng prapatan. Anu pundi Gunung Himawat. Wase rembug Ndara Antasena mau tekan Ndara Antasena. Iya. Ndara Antasena rawuh ngandhake nek Ndara Antasena dicokot kali kirike Ndara Antarja.
Wah, Kresna, piye? Golek ponokawan liyane ana ora? Aku melu mbedhedhek atiku nek karo Petruk karo Bagong. Kene aku wae, Gong. Wis raup, wis. Kok ora krungu kricik-kricik tak raupi keringetku dhewe. Ben ambune mambu mbok ben. Ndara Antarja dicokot ae Ndara Antarja, Ndara Garukaca niku pokoke Ndara Antarja niku ora nrimake nek Ndara Garukaca niku dadi ratu. Sing dianggep ban cindhe ban sinadan ora adil tumrap anak-anake niku Ndara Werkudara. Wah, sing kandha kaya ngono sapa? Ndara Antarja. Malah nantang karo Ndara Garukaca. Garukaca, kowe gelem medhun saka dampar apa ora? Wong tuamu Ndara Werkudara kae wong ora adil. Werkudara kae wong ora iso ngayomi karo anak-anake. Anake mbarep dilangkai karo anake nomor 2. Anake nomor 2 gedhang krang sira tumpang kendangan dengkul madhek ratu. Wong tuwa dienggo keset, wong tuwa model piye kaya ngene iki? Wah, Antarja Nedi. Truk, siap-siap lho, Truk. Siap-siap lho, Truk. Engko gajul engko Mas. Oh, hati-hati, hati-hati. Petruk, Nun. Antarja Nendi. Petruk, Nun. Antarja Nendi. Aku urung rampung wis tiarap kok. Teng mriko gelut karo Ndara Gatotkaca rame banget. Wah. Udes. Wis diwangi, isih do nendrangi. Ana-ana kuwi alure ngono kuwi ra iso diselaki meneh. Kudu ngono kuwi alure ya don sapa? Oh, kono adus iki ngono. Ngantuk kok pentas. Bagong kok don. Ayaine iki mripatku ler-leran lho. Kono dingane kono diraup sik sabunan. Kono disabuni kono. Ngono bar sabunan tak lember genggeng kowe. Dapur murah. Ayo mangga yo. Yo. Iki wong tuane. Wong tuwa ora adil. Wong tuwa ora netepi darmaning wong gerang. Wong tuwa ngendi wae iki sing dimuktekke anak mbarep, ora anak nomor 2. Aku anak mbokku alonke. Aku anak ora tau tok anggep yen to kuwi gedhe anak Antarja. Wong tuwa kaya ngono kuwi wajib diajeni, wajib disembah, ora sud dinyembah karo dapurmu. Ayo, amuk. Wah. Piye Werkudara? Antarja malik tingale. Malik tingale piye? Wah, tak jotos, tak tendang. Aneh. Lho, aneh perkara apa? Nyokot karo aku. Kemranyas ning gulu. Wah, mbuh aku ora weruh. Weh, lah ora kena dikandani Ndara Antarja. Arep ngapa, Truk? Arep bales malah kontal aku. Atos kono. Modar ora. Ngapunten nggih, Den. Malesa ndang. Ngantemu apa nendang. Ora apa-apa.
Kula dhewe sing ngabuh. Sampeyan atose ora jamak. Petro, Nun. Werkudara semingkira? Yo. Aku tak nyawang anakmu jangkar bumi kok sajake kok nyala wadi timen. Ngangge napa? Kaca paisan tak tontone Petro. Ah nggih, monggo. Oh lah layak. Mula kok iso nyokot. Lah kaya ngono kok ya mula kok iso nyokot. Kowe iki ngapa ta? Pengen melu ndelok. Lah iki mbok ndelok nang epek-epek kuwi lho. Wo lah. Lengang slupi yo nendi ngono lho. Lah iya aku dhewe ya aduh. Mboten napa-napa, sekali-sekali ciuman kalih kula. Dengkulmu mlocot ora? Aku tak matek aji pameling Petro nggih, ngrawuhke Anoman. Senggono wonten timbalan. Ketok nggonmu enak-enak, nggonmu njaga Kendali Sada. Aku tak takon karo kowe janjane kowe ning Kendali Sada kuwi gatine apa to? Madeg Prabrahmana. Sakliyane madeg Brahmana, kula tenggo Gunung Somawana. Gunung Somawana ki Kinarya ngunjara sukmanipun Gandha Pariyitma inggih sukmanipun Dasamuka. lolos manjing angganing Antarja kok nganti kowe ora weruh. Lah dalah. Siwa Mayangkara. Nggih, kula suwun kanthi sanget sampun ngantos nglepataken dhateng kula. Namung nyatanipun panjenengan sampun kesasapan jiwaning iblis. Kowe arep belanipun Ndhawa ayo. Rawe-rawe rantas malah-malah bakal tak putung nyuwun pangapunten nggih. Waduh. Wah! Woi! Waduh. Waduh. Siwa Mayangkara. Ayo, nek pancen mentala paten ana Antarja. Ayo sambata. Tak telikung kaya ngene aja takon dosa. Yen nganti kowe mengko kecekel karo Anoman, tak pantek nganggo Gunung Somawana ora bakal bisa obah slawe isine. Wah, mati aku Anoman, aku tombal. Woi! Wah! Wah! Wah, konangan karo sing tunggu tanah Jawa. Dasar Pranyata. Rahwana ora bali papan durung aja takon dosa aku nyirnake karo kowe. Wah, iya aku tak bali aku.
edan. Dapure kaya ngono wani karo wong gerang. Rama Kyai kula nyuwun pangapunten. Kula mboten gadhahi niat wantun kaliyan Rama Kyai lan mboten badhe gadhahi niat sengit dhateng kadang kula pun Gatotkaca. Kowe ora ngerti merga kowe ora tumindak. Sejatine ragamu disilih karo panjalmaning jajalanet. Ingkang bakal ngedu lawan putra Pandhawa lan bakal ngedu lawan pepundhenmu Pandhawa. Nggih, kula nyuwun pangapunten. Antarja wonten timbalan. Nyuwuna ngapura karo wadimu lanang Pringgondani Gatotkaca. Nggih, ngestaken dawuh. Mengko perkara sing bakal ngrojongi pakartimu mendresik karo bapakmu Jodipati. Nggih, ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Bapakku. Oh iya Werkudara. Arep ngopo? Ora ngapa-ngapa ya ming mlaku-mlaku. Jalan sehat. Wah, nggawa Kurawa. Monggo greneng-greneng nang dalan. Ben ana kancane. Ayo bali. Aja nang kene, ayo bali. Oh iya ngger aku tak mulih Werkudara, aku tak bali. Arsa madange jagato mungo-mungo sapucak ing wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung ngestake dawuh wiwit Purwa Madya Wusana samendang boten wonten ingkang karempit carya sampun kababar sedalu ewadene kirang mranani wonten penggalih kula nyuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah jer kula sak anak-anak kula sedayanipun menika menungsa limrah ingkang dunung boten lepat saking ina lali salah apes lan mati gandeng sampun paripurna. Kula pribadi lan makili para rombongan nyuwun pangapunten menawi wonten lepat kula. Lan kula nyuwun pamit mugi-mugi raharja, ayem tentrem, niskala sumandhing dening sedherek kula sami lenggah wonten ing papan mriki. Semanten ugi kula sak kanca mugi-mugi wilujeng dumugi sudung kula piyambak-piyambak. Sura Sudrajane ingkang rat suwuh brasta kaping ulah Darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih ndara.